Aku suara api. Ongkong. Majak apin ku lah. Ah, pagi hayu kadu andu api-api musik. Majak apin ah. Anu man, apa jenenge kuwi? Tego. Kuwi kopimu wis dadi kuwi man. Nyonjong ko doh. Heeh. Nyonjong do ko doh. Coba buka pai. Kadu ketembang tutung. Angkat pai. Wis enggak usah man, kopimu wis dadi ndang kopi kono man. Mana pai? Ah, gadut gua. Spene lu man. Aku ngrungokne radio RRI kuwi. Iya tapi kan bener kau ngobrol pai. Ah, galut gua. Dipa nyonjong sa. Ajo uai ga. Wo di pabias nih. Beras wis enteng man. Cak belah. Lah wingi kan dijolin nang warung tukar rokok lu man. Kok sinambi ketin ini ngejual ko bias. Allah. Jatah saka bos. Jatah bos kuwi enteng man, anu jatah duit wis enteng. Uli ni ku sabaca ki ngudut jak mengan kadu kecau kejak mamendok sebakal mati ma ngudut sekani. Wis kopimu wis dadi wis kawin loro man. Jadi double wong siji. Sisi pak kupiko. Yo gerek milih mendang wareg. Iki anune campuran iki man. Apin sah? Budin. Jadi kamu cuman ngani kikim juga oh kan inji. Enek kuwi nek gelem kuwi man. Kuwi pangan pitik man. Lepai panik kunci istilah. Bias na kepabias na. Omong ambek bos wis enteng lu man. Iya kan ampe nambi di anta Iya ngomongnya ya. Enggak ngene kae man. Wah dapur isen iki. Apin asa? Iki ya pakan pitik man. Oh, sok kelum bias kenyingkik bos katong dilihat lagi buat bias. Oh dadi ketone utuh. Tapi dhewe iki sing Kepamangan nih kidai, api kan makin nonton-nonton nagawo kok do. surung jatah kuwi apa surunge jatah anu teko dhewe mangan budin terus. Ya Allah, kedah mak cawa ki niku nambi pantas niku ngesok huku ruya mau bang tidak jual bias seperti ini.